ingkang sampun keparengkae jabaken sah menggah sata tenagari dalasan agami. Sawanipun kalau sah konco kadang-kadang New Armega ingkang dipun pimpin sang panjenengan Om Aris kang rawuh mijil saking dalangan todanan lur. Karenggo kasembuyung kalian HS Audio Mustika Video Shooting. Hamiya suasana sepi sawanipun kadang maranggono satunggal kali soh tiga. Kebareng badhe hanguri-nguri budaya Jawi. Salam pakurmatan kanthi atur tinarbuka sawanipun Armega Campur Sari. HS Audio Mustika Video Shooting Jengkar Suaripun Mbak Yu Rosi Rosita Cici Panda Sesaringan.